putih Anoman Swata Manak Durna. Ayo sekelen aku. Ya hot hot. Puk wedan. Puk. Ha ayo ta. Ha ha ha. Yeah. Anak-anak Pendho iki Prabu Jaya Sagya gonjangan sing langit kelap-kelap katon lirikin sanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik watos-watos duwun piye kok anak-anak Pendho niku sanadyan paribasan dereng ilang pumpul muyange kabeh kasektene pinunjul Gatotkaca Antarja Antasena niku alah wis mboten karo-karuan. Aja ngentengake kelawan Ratu Gusti Magu. Aku ra gegek nyawang kasektene para putra Pandhawa. Wong nggih monggo ning wuling kula ngatos-atos. Nek musuh sampean antem mboten ngrasa pun kabul niate ndang mundur mawon ampun diteruske. Yen diteruske kula kuwaten nek jenengan niku sedo. Nyang Ratu Gusti ngono tembungem. Sawangen trajae dhewe iki Prabu Jaya Sagya. Sumangkang karo seru sumpar
Mumpung isih pinaringan panjang umur ngaku sapa jeneng Mulim. Merintangi karepane para pepundhen Kukura. Ki Prabu Jaya Sekti ya Sekti. Seswane Rama Gurudrana. Para Semudha Pringgondani Katepodja. Ora minggat sok papan kinajatake kondoso. Apana japa mantrawan. Gembelo pestakamu. Ayo. Hatur dening aku. Hot. Hot. Ya. Oh. Ah. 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 Hot. Ha. Ah. Wah. Mebul dadamu. Hot, put, hot, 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 fire, hot, Tandya bala Pandhawa myuk gumulung mangung siring sata Kurawa kaambah Kakang Penemban Durna kedrawasan Kakang ketiwasan muridmu sing kok gala-gala kaplayu para Kurawa semono uga Kakang. Sumolole sumurante ning Dumpul Wana dadi alas. Aku wis ngerti, dijuni aku wis ngerti. Para Kurawa kaprasondang kaplayu. Anak siswaku anak muridku ya ngono. Pati-pati bentus Smedhen sanga lengkeng Mukir Mahendra. Nanging aja semlang. Kowe aja semlang aku wis sagum budidaya supaya kasempatan sing dadi panjangane anak Prabu Kurumati. Iya Kakang, aku percaya. Yen to si Kakang ora bisa mungkahi karya kuwi jeneng dudu guru tumrap para Kurawa. Kakang kuwi kondhang kaloka dadi guru sing ampuh, pujangga sing ampuh. Kebak kasekten kuwi jengandika Kakang Sukalima. Aku bakal ngraga sukma. Aku bakal ngraga sukma. Lumebu marang
Mandira Kresna. Sabab ing jero Mandira Kresna iku dumunung Wahyu Wijimulya dituni. Tujune wis anggene ana kene. Eyang Pandhita Durnangraga semua arep laku sulika mlebu marang Mandira Kresna. Yo, katinimbang kadhisikan. Eyang Penemban Durna tak dhisiki, aku kang nedya mancing. Tanjo bala Pandhawa myuk gumulung mangung siring sata Kurawa kampah ing Baladala jagat Dewa Bathara iki wujude Mahendra Kresna sinung kanugrahan Wahyu Wijimulya layak mancorong tejane anak-anak Pandhawa mangsa ngerti ya kowe aku sing disiki laku mlebu marang Mandira Kresna ngupadi kanugrahan Wahyu Wijimulya.
Mandya bala Pandhawa myugulung mangung siring sata Kurawa kambah Dipatih Harya Suman sawangen aku kang lebda ing karya iki ana jroning Mandira Kresna ana Kandhaga sing mawa cahya tak jupuk punang Gendhaka Tangga munggah ngantarik ora-orane putra-putra Pandhawa ngerti aku cak sepo ninggal raga lah dalah Kakang Sukalima pancen wasis lanti panggraitane Kakang aku uga percaya kok Kakang yen to Kendhaka kang mawa cahya ana jroning reksa Mandira Kresna iki isine mesti kanugrahan wiji mulya. Aku uga duweni kapitanan sing kaya mangkono Dipatih. Prayogane digawa bali wae. Mengko babare ponang kanugrahan wahyu ana Praja Ngastina. Diaturake ana kersane anak Prabu Duryudana Dipatih. Kaya ngapa bungahe anak Prabu Duryudana Kakang? mongko katining tumawa salaminung hawasiling eling lukitaning alam syukur binagi sewu nggih anak Mas Gatotkaca sing andika menapa dening kalian anakku Antareja lan Antasena saged mangsulaken satru sekti ingkang dumados saking para Kurawa ingkang badhe anyidra kawontranipun reksa Mandira Kresna nggih pikantuk pangestunipun Paduka Wakabi sampun kasempatan kula mangsulaken parang muka katingal sami lumajar mandhap saking lengkeng uga Mahendrawa inggih ngaturaken guing panuwun jingandika anak Mas Gatotkaca nderek sabiyantu dhumateng ing kula pun Hanoman reksa kawontranipun Mandira Kresna nggih
Ing mriki kula badhe matur sejatosipun nggih anak Prabu. Mandira Kresna ingkang sawetawis kula reksa wonten lengkeng ukir Mahendra menika wonten wujudipun Warastra utawi panah ingkang tumancep madyanipun reksa Mandira Kresna. Mboten sadhengah titah ingkang saged anyambut wontenipun panah ingkang tumancep wonten Mandira Kresna. Kula gadah parangaos nggih. Kula gadah pangraos ing benjang ing saged anyabut wontenipun panah ingkang tumancep wonten Mandira Kresna traing kusum rembesing madu tedhak turun ing atapa turasing handana warih. Awit nggih wang siting Hyang Widing kang kula tampi sok sinten mawon sadurunge ingkang saged hambedhol wujudipun panah ingkang tumancep wonten ing Mandira Kresna inggih menika lantaran anggenipun badhe kasinungan punang kanugrahan wujuding Wahyu Wijimulya. Lajeng keparingipun kados pundi wo? Kula nyuwun tulung kalih handiku anak Mas Gatotkaca enggalo jemangkah kumadi Kang Rayi ing Plongkowati nggih. Menawi sampun pinanggih Kang Rayi Abimanyu enggal kakandya dhumateng lengkeng Wukir Mahendra mriki anak Mas. Goro-goro. Goro-goro anggo gegirisi ora bumi lesus apragempo ya lindutan ono pedote dawono katon sentro lir komota ing jolo dindi ya
Kartika tibengkesma suarane magluk kilataken magenturan para tiase Janggara Goro gara-gara aku
Ora bakal atiku dadi komeng kasapa sakite aku wis trimo kangen kulino wangi tancali wonten aku kasih jalani bintang kecil Sore-sore padang bulan ayo kanca padha Mas Yudo Mas TB monggo Mas rene barengan Ya. rame-rame joget gojegan yuk kae rambulane yen disawang kok gawe-gawe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka telo iku tabane apa asale saka telo atine rada gelo Ya. aja ngono Mas aja ngono kadung Opane, Mas. janji, Mas Ya. aku aku gelo ha ha ha
Nggih. Wilujeng enjing Mas Yuto Mas TB. Wilujeng banter ya ampun. Macake cara santri. Wilujeng enjing nggih. Kupluke semeter. Lah. Nggih. Kula panjenengan. Mun dahar dereng niku. Sampun. Peladene. Rawon. Peladene cukat cakut weh. Tenan. Apa-apa dingene. Tampil Trengginas. Iya. Turan-turan sego niku diadahi kresek. Wangsul. Dadi wau niku sego, rawon, bakso, Dua kacang dene sitok. atom, kopi, teh, baper. Dadi kabeh. Benjing jenengan nek badhe ringgitan manggi kula kali Mas Bujo ampun usah bingung-bingung. Teng pojokan alun-alun. Milih setunggal-setunggal mengke. Alhamdulillah Mas Petro. Nggih. Lagune iki Mang Dik, gethuk emang senenganku ki Mang. Sore-sore datang bulan. Padang. Masih omong sak lagu gethuk iki kenek kanggo segala macem lho. Heeh. Nggo puji-pujian ya iso. Kok iso piye contone? Sore-sore krungu adan, ayo kanca padha sembahyang. Hebat. Rene-rene bebarengan, limang wektu aja ketinggalan. Kae-kae pujiane yen dirungokke tentrem atine. Kaya-kaya ngelingake limang wektu aja padha ditinggalke. Wong salat Iku cagak ing agama. Nek gak salat bakal mlebu neraka. Iman iku sangune manungsa, nek gak iman mengko bakal cilaka. Dang salat le, dang salat, nek ra salat ya akeh kancane. Lah wedan. Ajik. Wong nek ra Sing salat kae dhewe iki lho ora pas men. Ndang salat le, ndang salat kanggo sangu besok ning akhirat. Ngono lho Dik kowe. Wong nek ora salat ki sampe nek mati dadi mercon lho. Kok iso mercon? Kok iso dadi mercon? Lah teng jero di anu dibong. Salat kaya piye wae Kroasia kalah iku padha. Hubungane bal-balan karo Kroasia. Ngepur siji, dipur siji ya sik kalah. 4-2 skore. 4-2 Pak, menang Prancis. Menang Prancis. Iki mau tanding ta? Pripun? Lho. Menang to. Aku sing basa Inggris ki lho. Ya. Lah kowe ra ro kowe ndembet pas wayah bal-balan Arab karo Cina. Heeh. Menang ndi, Mas? 1-1, Mas. Pertama menang Cina. Pertama menang Cina, Mas. Nah, terus Masalahnya bale. Bale kan digawe saka kulit babi. Dadi Bal Cina kuwi. nggih wong Arab arep nyaduk, haram, gak wani nyaduk. Haram. Galgul karo wong Cina. Akhire wong Arab pinter. Wong Cina kae gak sunat ya. Heeh. Wong Arab nggawa peso. Dadi anger Cinane giring bal, ayo tak sunati we, ayo tak sunati. Wedi terus. Bal-balan nggo kok sampe peso. teko kono iki. Iya, Mas Yuto dan Mas TB. Niki ucapanipun kagem Desa Kalimalang terus pundi? Niki wanci goro-goro niki wektune tok singkat, Mas. Alah nggih. Nggih mboten napa-napa. Suweneng ya. Masalah. Buatan masalah. Ora Singkat masalah. iki malah Pesen kula kane warga Kalimalang nggih, nuwun pangapunten nek nyuguhi sinden unjukane ampun kata-kata awit pipis terus. Tambahno hawane adem. Kowe ra ngerti. Nyapa? Genku iku ana lho. Kula niku nate garap Piye? penyanyi campur sari dalem. Heeh. Apa? Syukur wis seneni pendekar. Oh nggih. Nyuwun Iya. gending. Langgame apa nduk mau? Kapilut. Napa Pak De langgame? Kapilut. Oh. Kapilut. Nggih. Napa wau? Heeh. Kapilut mau Ya terus di. macem-macem karo pensiunan dan ramil niku nek. Jakete ya. Heeh. Mau nyuwun Pak Samirin ki nyuwun langgam kapilut. Nggih Pak Samir. Oh Pak Samirin, Pak Iya. Samirin. Nggih, Ya, Pak Samirin. Aturke ayo Nduk. Kapilut, Dwi. kapilut. Karo Rina berdua. Dwi karo Ya. Rina. Heeh, ya. Dwi karo Rina. Terus pakai petara Mas. Yo awak yo ya
Matur jenenge Mas Gareng. Minangkani dawuh saking Bapak Samirin iki tetagih kapilut. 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 Langsung garap campur sari Mas ya. Siap, Oke, Gema Mustika Campur sari. tanjake. Gema Mustika. Pinarak Mas Yuda nggih. Oke, nggih, Mbak. Omahmu ngendi? Mamun. Kamarmu Nang kosong. omah. Kamarmu kosong ora? Arep nyabu. Yo nek Kosong tak tinggal Tanjung mriki. Perak kapale kobong ngono lho. Gema Mustika berpacu ya. Dalam Yo, melodi kapilut pamundutan Bapak Ramisin Samirin. Samirin. Ya. Kalamun waro sliramu baten iki kanane tangan sarengmu rasa tresno kang tak endeng sarwa mikir ati rapi sajejen kaya tanah bisa ngonyati sabar mati tansah aku doati Irama dobel Mas. aku wedi bloko Ya. Tulung agung. Au. Cuy. Hop.
Sinan Nduk Dwi. Ya, langsung Mbak Yuni tampil ke depan. Mbak Yuni, monggo. Ya, Mbak Yuni. minangkani dawuh niki saking Pak Jemangin Langgam Rengu. Langgam Rengu. Napa suwunanipun? Rengu, Dik. Rengu. Langgam Nggih, rengu, ha. cocok iki. Langgam Rengu. Katon rengu. Lha Dik. Nggih. Enjing-enjing Mbak Yuni. Nggih, wilujeng enjing Mas Nggih, Karen. langgamipun Rengu. Rengu. Niki Mbak didamping. Mami Sleng wis dadi Bathara Guru. Nah niki mbok ampun rengu tadi. Heeh. Iki wonten pamundutan ali-ali saking bengkel mobil. Niki mau nggih wonten pamundutan napa mau tembang kangen. Oh, tembang kangen. Oh, tembang kangen. Nah, niki langgam ali-ali, Mbak. Langgam ali-ali saking bengkel Angkasa Motor. Wah, nggih, angka Ah, sama. ya. Aku Langgam ngenteni aku. ali-ali. Kula ngrantos setunggal Pak Petruk. Apa? Nyanyine Bu Eni iki lho. Nggih. Ben ora mongan. Ya, anu Nggih. Bu Hesti ya tampil ali-ali. Ah, Nah, ya. nah gini langgam ali-ali. Karo Bu Hesti. Dikangeni karo Mas. Mas Yudo karo Mas TB. Ngerti kok. Iki Bu Hesti. Udah itu tugasnya dirijen. Pun dipesen Dirijen karo Mas apa? TB. Ya, Niki rengu napa ali-ali? ali-ali. Oh, ali-ali. Ya, ya. Yes. Ngagemo. Wah. ngagem ali-aliku pamriye tak melu nadyan termelu besuke lamun amben diselogo emeni amung tansah kalejuwo Ya. iki Awas. Ya. Bang sete besuke wis mangsa Lah. Ih. Anu. Piye? Sinten asmanipun niki? Bu Hesti. Bu Hesti piyayine nek nyanyi Eh. ngadeg iki biasane jare Mbak-mbak herpes. Telepon herpes niku. Herpes penyanyi. Ojo herpes to, Mas. Anu. Herpes kuwi nyerem mumuh An- galang Nggih kok. Ojo ngono Iso to, medeni ya. Mas. Herpes. Sing semangat to, Bu. Heeh. Mosok basone kurang. Tak Pentole piro to Pun rong pentole? mangkok lho wau ke. Piro? Pun rong mangkok. Ayo, Oke. Baksone pentole loro tapi mine akeh. Ya. Pilih. Pilihanku mripat biru pamrih. Awas. Ya. Kon isi hatiku besuke Sandalono Matur suwun Mbak Yuni, Bu Hesti. Piye suarane Bu Hesti? Mas TB. Hebat.
Hebat. Cemengkling. Yo udah mutiara kependem. bener. Lagu kuno ning sih mirasa. Heeh. Napa meleh? Nah, langgam rengu saking Bobot Jepangin Pak Nasri tampil Monggo. depan. Sajake eton rengu. Sinten niki ingkang dipun Bu Nasri. Bu Nasri to? Oh, Bu Nasri. Lapornya era Bu Nasri. Ya. Rengu iki saka rumangsaku era Bu Nasri ya ora nyamplok. Kalih jiplak nggih. Ora apa-apa. napa-napa kok. Bebas. Bebas. Ora ana sing hukum. Nggih. Bebas. Ya, andake. Sampun Yo. Efek pentol bakso wis mesti. Bu Esti monggo dibedhar melih monggo. Monggo Bu. Engko dangdute kutha Blitar Mas Mas Yudo. Nggih. Oh, nggih. Bablas kene Blitar. Kersane cepet ageng. Heeh. Ya. Yo. Ya. Peta bronta proklamator cerita ingkang bisa
percaya Mas. Iya. Tesih Ya. wonten pamundutanipun. Heeh, niki jenengan nyanyi satu lagu ya, Mas. Oke. Monggo, kalih Mas TP. Wonten panyuwunan iku wau. Apa? Karang kates. Lah, Heh? wonten Karang panyuwunan Karangkates. Heeh. Kuwi kan mbok sisan diaturke ya. Pak Sipir, Pak Nggih, Sipir. no, Mbak. Karang kates. Heeh. Kur Kur napa? Oh, iya, Nggih. kur. Sik banyu langit sik terus lagi kur ngoten lho ben kurang. Nggih Mas. Nggih Mas. Kula pun enten seminggu kudu nyanyi. Ya entelekno. Nggih kesempatan pisan iki Mas nyanyi. Kula Ya, tak entar. nyanyi Mas nggih. Iya, iya. Monggo Mas Jijo niki pirang-pirang dina pengen nyanyi. Heeh. Banyu langit Mas ya neng. Banyu langit tok gini Neng lho, anak. Karangkatese gak usah. Nggih. Lah lah karang kates iki Mas. Sunan lah, Pak. Pesunan. Pripun to jenengan Ya, iki?
Kur garap kur. Heeh.